spesial gak kebangan yang yeah.
catur Cahayu. Monggo Bu Tumina joget. Yo. Bos. Kebareng jumeneng monggo Mas Pakidi. Diajeng Sringani, Ibu Pung Larase podo, diatur ke sisan kembang rawe. Oke. Okay. Oh, Mas. Oke. Kembang rawe penjenengan.
Terima kasih.
spesial kagem Pak Teku Sakri saking Kota Pendonggelan RT 17. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Desa. Mugi-mugi anggenipun tidak kundur tansah pinarengan wilujeng ing sambikala. Amin. Yo.
Pak Dutin tak bukti.